Ayo iki penarine cacahe ana swidak rolas ayo. Penonton mundur. Ini adegan keras, Bos. Awas lho ya. Panggonane penontonnya rada mundur sithik. Iki kok nak ndadi sampeyan oke lho. Awas, awas, awas. Sing awas, sing hati-hati. Ana wong 47. Ini Awas. adegan hot, Bos. Dikondisike panitiane. Penonton mohon harap mundur sedikit. Kok nak kedadenan ya. Sampeyan oke lho ya. Ya, KSA karo Kridaning Tirangga Muda. Padha-padha sak desa, padha-padha sak guru. Ya dadi ji. Kancing, kancing. So. So, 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 penontonnya tolong dikondisikan. Awas ya, rada diundur sithik lagi. Kancil, kancil. Ya kancil, kancil. Ayo Mas. Jangan sampai terjadi hal-hal yang tidak diinginkan ya. Pokoknya dikondisike, sing jagani sing ngiperi diokehi. Ya kancil, kancil. Ya kancil, kancil. Awas, awas. Wes ngombe sik. Eh. Ya, penontonnya diimbau untuk para penonton untuk mundur sedikit. Iki sing ngeroyok akeh do dadi kabeh. Kancil, kancil. So, ya ha ya ha sa sa Ho, eh. ya iya.
posan yang Gantung menenggak Letak melebu jebol si kebun Pada tua pada batia Alas dijajani reoke men dadi. Penontonnya rada mundur sithik. Men dadi reoke. Somprat somprat campur rot ramareo katipun lembah potang loro koseto somprat melo sarane panota marake iki najan manga maka bocah kano kaliya kena dosa kano kaya aus awas sing awas Slomprat, slomprat, kepokungko Kandang riala ketipu Embal, punangi loro sendo Slomprat leo Sarat kelang nyuklat Raib ibu Mata-mata, makat-makat Bocah kano kalian Yuk, ayo demit ora dulit setan ora doyan. Oh. Slompret, slompret tak kandani. Ing sisih kidul tanah Jawa gumuruke ana sakara kanca gede omahe mlebu pelajaran tanah supaya ana tanah kanca wadon seprono wis ana kana tapi titiane
sumandhek mutiara jajake lancir kuning aku mangkene romangsaku terus aku pilih-pilih tak awemu tansah ngiji jebul sing teko sing kuci nek mau bengi terus kontang mati tanpa turu atiku tansah klisikan amarga elek ubar sumandhek mutiara tatake lancir kuning aku mangkene romangsaku terus aku milang-milih tak awemu tansah ngiji jebul sing teko sing kuning yo yo ilmu iku kelakone kanthi laku lakase lawan tegese Satya Budya Pangakase Durhangkara Angkara gum ninganggung anggungku mrunggung Umbar ababarca dirupet rango rango mawe trenyo mawa sukareno nadyan nanggal sita unggule ayuda karsane yang Gusti tekne kula ngarsa paduka Gusti kula Gusti ingkang maha suci paring ngapura pring kabeh manungsa urip padha eling pring pangeran
Gusti Dekeh kula sumungkeme ngarsa paduka Gusti kula ilir-ilir kandure Usum ilir tak ijo royo-royo tak senggopo oe oa bocah ayon penekno bibik kuwi lho penekno tak subasu kateni Tata tira bumi terpa kahning pinggir ronggono cumatono tanggung cipo bangku suri untung padang rembulan untung jembar kalangan yo surao turun sintrene Widodari nemu kembang yun-ayunan nemu kembang yun-ayunan kembange Jaya Endra Widodari temuruna turun sintrene Widodari nemu kembang yun-ayunan nemu kembang yun-ayunan kembange Jaya Endra Widodari temuruna yo kinutang kutang tansah bisa lelati arep buka rasa tentrem angayomi tata susila dadi tata tulodo sapapene iku sarungan dadi srana urip guna kaya luwe kabudayan kinulat sakehing bangsa manca rahayu ngrepta kang rembang elo-elo tansah gandrung-gandrung tansah rino wengi datan gandrung-gandrung dasar kepara nyata gandrung dumadine kemakmuran elo-elo tansah gandrung-gandrung datan rino
wengi tansah gandrung-gandrung dasar kepara nyoto gandrung-gandrung dung-dung tumadine kemakmuran Mas Noval Ilham Kecer Los kecer. Ayon-ayon padha gawe kumpul takun sarata rukun akeh kang kayung-yung dadi srana iku tatan jamu nyawiji ing panamu condong ing kalbu ayon-ayon padha gawe kumpul takun sarata rukun akeh kang kayung-yung dadi srana iku tatat jamu nyawiji ing panambu condong ing kalbu Ilas rumangsa ayun ayun sar sarwi samar ngayun ayun tan eman ngayun ayun tundane nalongso ngayun ayun eling-eling marang semon agak lambat kang sayekti kawruh iku wajib dikawruhi mulat semune kahanan kang sanyata maedai ing alir anguti karya ing batin angesti Gusti sore-sore padang bulan ayo kanca nonton jaranan kene-kene bebarengan rame-rame kegocekan kae-kae jaranane hae oh iya di sawang kok nang samake kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja padha turu sore ketuk asale gedang kluthuk oh ah oh oi dime ngantuk sewengi ra dituthuk gedhuk asale saka tela mata ngantuk iku tambane apa aja ngono mas aja ngono janji mangko aku getuk asale saka tela dime empuk tandane wis tuwa aja ngono mas aja ngono kadung janji mas mengko aku gelo rengeki sing miring kang sumanding among tansah eling nolih kurasa papane warna-warna nadyan mung rapadha amawe ira
reksa pacake kandes luwes ing sak solahe nyoto lampun nyek sepake miwir sapur tanda unta tumapa ing padha mudi rama pancen dasar wasis angadi busana api bui luhuring budaya wis kondur angedaton wauta Sri Nalendra kinarebek propiyada parekana ayo Mama Hidah cecer Bandungan indah, Bandungan maju, pranyata kanggo tuloto, ing jaba kutha mlebu sakjeroning desa, muda-mudi ayo padha sayuta. Sluku bathok ela elo sluku bathok ela elo sira menyang Solo le payung untuk majetit lolo lebah wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek duit Mas Bintang yo dik yo lu bathok ela elo sluku bathok ela elo sira menyang Solo para pemirsa Trisno payung Kula mondo selaku tuan rumah majetit lolo lebah wong mati ora obah yen obah kepanggih malih bocah yen urip golek duit Mama Indah Mama Bintang kuning. hei dek yo Mbok menawi kula selaku tuan